Ano ya? Urung gawe yang Iya, bapak sopor cepat tuh. yang ono ki kono bar. Ya, coba. Saya gawe dhewe, Pak. Harta Harta JM Mangunrejo Banyurip. Cepet ya. Bala cepet kalian. Cepet tuh. Ya, bos balik. Upload lah. Betul. Viral. Kancur ganteng lah. Oke. Harta JM Mangunrejo Banyurip. Sedina lah pira kaya nek pancukure. Hah? Sing cok cukur ping pira nek wong sedina kae? Apa nih? Ya sing cukur sedina wong pira? Oh, yo 150 1 selawe, Bos. Wah, cukup kurang. Sedina. Sedina. 100.000 wis 10.000 ya wis. Sudah seprapat. Ini cepat sugih ya. Yo. Coba mana ngumroh lah, Bos. Yang mending oke nih ya timbang YouTube ya. YouTube 20.000 sesasi. Sedina ora ono 1.000. Rangkul.